Untuk ini, untuk itu, wis lepas. Kita menyadari nafas, menikmati nafas sing alami itu sudah membersihkan semua energi. Luka batin terbersihkan, penyakit dohir terbersihkan, jiwa yang kotor terbersihkan. Lah, jika semua itu sudah terbersihkan, barulah di situ ada perjumpaan itu. Jadi sing mau nih, aku ingin begini, buang, aku ingin begitu. Semua ilusi, semua angan-angan, semua prasangka buang. Sing gawe angel tekan iku wis jane. Kata makom-makom, tingkatan-tingkatan sebenarnya tidak ada itu. Nah ya, semuanya kita belajar nih. Tingkatan satu, tingkatan dua, tingkatan tiga, nanti di satu seperti ini, di dua seperti ini. Kita kan alam bawah sadar terdoktrin, sehingga ketika kita sadar nafas, kita itu alam bawah sadarnya itu mencari itu loh. Kok belum seperti ini? Loh, kok belum seperti ini? Oh, berarti aku belum mencapai itu. Padahal bisa jadi itu lebih des. Jangan turunkan derajat Lah, ke iya. makom itu. Sebenarnya hanya tingkat kepasrahannya, Mas. Aslinya itu adalah berserah dan Berserah. Pasrah. Jadi ketika masuk ke dalam yoga, niatnya biasa lah ya. Niat ingsun terhubung dengan diri sejati lan sejati ning diri, terhubung dengan ibu bumi pokok angkoso, tempel ujung lidah ke langit-langit. Kami serahkan diri kami kepadamu, ya Allah. Biarkan Tuhan kita itu memperjalankan kita sesuai dengan kehendak. Bukan ego kita yang memperjalankan perjalanan itu. Itu akan semakin cepat. Tapi jika ego kita yang mencari, kok belum seperti cerita orang itu ya? Kok belum seperti cerita orang ini ya? Itu akan menjadi semakin lama. Tapi jika kita benar-benar berserah, justru kita akan mengalami pengalaman yang murni, pengalaman yang benar-benar kita rasakan sendiri, bukan cerita orang lain. Jadi setiap perjalanan seperti itu, apa jenenge, pengalamannya setiap jiwa itu berbeda-beda. Tidak mungkin ya bisa sama sih, tapi ya terserah Tuhan kita. Kan karena mengenai arep lewat ngendi terserah. Arep lewat gunung, arep lewat tanah, arep lewat tanah, tapi intinya kan podo. Tergantung kemelekatan kita. Ah. Heeh, tergantung kemelekatan kita. Jadi untuk ini, untuk itu, wis lepas. Kita menyadari nafas, menikmati nafas sing alami itu sudah membersihkan semua energi. Luka batin terbersihkan, penyakit dohir terbersihkan, jiwa yang kotor terbersihkan. Lah, jika semua itu sudah terbersihkan, barulah di situ ada perjumpaan itu. Jadi sing mau nih, aku ingin begini, buang, aku ingin begitu. Nek pengalamanku ketika rasa iki, Mas, jenengan ngomong berserah, bumi goncang, bumi ini goncang. Nah, iya. Der, malah hilang. Kacang temenan. Goncang temenan rasanya jenengan ketika bilang aku berserah terus. Udah dengan ora kuat nanti kontol. Masih goncang, ora kuat goncang. Karena kemarin ada lindu, sekarang goncang. Goncang kan biar wih padang. Intinya adalah berserah. Kita berserah, semua itu terselesaikan dengan cara ilahi. Tapi berserah di sini itu harus benar-benar berserah total, karena banyak orang yang berserah katanya mengakunya berserah, tapi radiasi energinya itu terlihat. Nanti lo ora? Iya, keton. Wis iki bisa ngrasakno. Bisa ngrasakno ndi wong ibaratnya bener, ndi wong sing asing nglumbuk. Wis ngerti ngrasakno sangar banget seminggu tok. Aku sampe kok dawuh. Rasane beda. Sampe kok dawuh ora iki. Sampe kok dawuh, Mbak. Lah, luwih jos. Lho, aku 7 tahun ki kok 7 dino. Josan ndi berarti? Ya aku sing sandika dawuh. Sebenarnya hampir sama mungkin 7 tahunnya jenengan sama 7 harinya ini. Dia 7 harinya karena Karena sudah sudah perjalanan. Nah, perjalanan dari titiknya itu yang kemarin 3 hari itu mungkin. Karena sudah mempunyai pondasi. Pondasi, iya. Sebelum datang ke sini itu sudah mempunyai pondasi, jadi tinggal hanya menggores sedikit atau meluruskan sedikit, deltek. Wah, wah. Sejahtera. Gawe sejahtera, sifat-sifat sing angkara, sifat-sifat sing negatif-negatif lebur dengan sendirinya kan. Betul, lebur dari partikel-partikel gitu lebur. Lebur dengan sendirinya. Memang badan ketika masih kotor memang ya kuwe mau goncangan seperti itu pasti ada karena kotor. Iya, sensasi-sensasi itu kan. Sensasi karena kotor gitu, negatif masih ada. Tapi ketika sudah biar, waduh, yang ada hanya damai. Kita tinggal menyalurkan, tapi yang masih sedih, yang masih ini menderita, kita salurkan, salurkan, salurkan dengan sesuaikan. Indah. Indah banget ya Allah. Melihat teman senyum kan indah, Mas, ya. Itu teman dia. Senyum, dia senyum, senyum, semuanya senyum. Dirimu bahagia, aku pun ikut bahagia. Apalagi teman sehari-hari, Bang, ya kalau nggak senyum. Ayo, CS kan selam bendino bareng kena lagi mumet, CS yang mumet tambah. Tambah mumet. Iya, kau mumet kuadrat. Aduh. Tapi jika kita sedang sedih, kita terus apa duwe batin sing anu selalu ceria, kita jadi ketularan ceria. Energi ini. Salurno terus. Salurno terus. Mentok nang apa ya? Oh, tesi wedi. Nah. Mentok nang apa ya? Oh, tesi khawatir. Emang aku ora ngerasa mentok menjenengan ada loh. Mentok begitu nyaruna. Dan yang mentok ada rasa loh, Bro. Karena di energi nang kene iki anak keton rasa. Biarpun ora keton tapi kerasa. Betul, betul. Ngerti, oh ini masih sekian, oh ini masih sekian, dengan rasa sejati itu terlihat. Sejatinya rasa-rasa. Jebol kita pokoknya jebol. Yang membuat atau yang menghalangi itu apa, itu harus dilepas, leburkan dengan nafas yang alami. Wis ora usah kan kadang-kadang iki. Wong arep sadar nafas biasanya wedi pengalaman yang kono kan ora bisa bali, kuwi sing paling utama. Itu satu ya. Lah ya sing paling utama ora wedi ora bisa bali, wedi mbok gembyung dan sebagainya. Asal dengan nafas kita itu dituntun langsung oleh yang sejati. Ilat nempel lain dhuwur, kesadaran itu terjaga. Ada apa-apa kita akan kembali lagi. Begitu. Karena aku tidak tahu yang itu yang nanti di sini, karena aku ora ngerti, Mas, jadi relax baik bleng langsung Nah, iya. karena tidak tahu nanti ketemu ini, tidak paham teori itu. Justru yang tidak paham seperti itu sing lebih penak daripada wis kebok. Boleh kelepasannya. Dilepas ora ngerti ya kuwe apa, Bu. Justru sing ngasih kosong kuwi ngisine mlebu deh. Tapi nek umpamane saya kayak isi yo dibuang bisa di sini. Terus mlebu terus titik, terus titik lho. Aduh. Lepaskanlah. Kalau banyak isinya benturan sih. Nah, iya, benturan. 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 Benturan antara akal dan rasa. Karena akal itu ya contoh Nabi Musa karena tidak menerima. Apalagi kalau yang namanya ilmu-ilmu sudah ditirakat. Nah, kayaknya itu. Hampir mau melepasnya itu berat. Dan sebenarnya itu juga itu harusnya harus dilepas. Harus dilepas semuanya. Dilepas ya. Ilmu apapun, bukan uragan, bu ilmu apa maning. Nah, Belajarnya apa bae sih ya? Macam-macam ya. Macam-macam itu buat apa? Rasa pengen dalam piye ke alam ini, mampir ke alam barzakh itu kan sesuatu hal. Mampir alam barzakh kan wah, sudah mencapai tingkatan tertinggi sih. Alam barzakh kan alam para wali lah ya. Itu dahsyat banget, merasa bangga mana nggak bangga aku nih, bangga. Nah, ngono-ngono kebanggaan diri muncul, bukan kebanggaan sejati. Karena yang sejati itu ya tidak bangga. Kayak yang ini ya. Ya, lepaskan ikatan ikatan semua. Pemurnian jiwa total, pemurnian energi total. Apapun yang pernah kita serap dulu, mungkin ngerapal ini supaya ini, ngerapal ini supaya ini, lepaskan semua itu. Ojo eman-eman, mungkin kae Eman-eman. Ora wis di pasukan macan akeh banget. Arep tuju eman-eman mungkin. Iya bener, iya, emang lagi ya. Angel-angel ngene nirakati kan beli macan siji. Si kok dijur ya emoh. Iya, mau. Lepaskan semua itu. Hilangkan, hancurkan semua itu. Wis cukup nganggo tunggal. Sing sejati. Indah. Indah ini. Ketaranya. Jenengan kan bisa melihat semua alam barzah, alam ini, malah bisa melihat semua kan, sudah menjadi aku ya itu alam itu. Yang penting nek wis tenang ya kuwi berarti terhubung nang ngono, jaga rasa kuwi. Asal merasakan rasa itu terus menerus, itu pemurnian jiwa secara otomatis. Lepaskan saja, pasrahkan diri kita, serahkan diri kita. Cul wae. Ora usah golek sensasi, ora usah golek ketemu ini, ora usah kepengen ketemu itu. Cul. Iya, sama-sama mau ngaji ya. Oh, udah ngaji. Ini dulu mau ini susah nih perutnya. Perutnya endut, perutnya omnya endut. Panggilnya Om Dut ya. Besok kalau ketemu Om Dul ya. Lepaskan saja. Makanya berspiritual itu sebenarnya adalah belajar untuk melepaskan, melepaskan semua itu. Nah, siki energi sing masa lalu pernah disedot, mempelajari tirakat ini, tirakat itu powernya sepiro sih? Padahal masih ada power yang lebih luar biasa, power yang lebih tinggi daripada power apapun atau energi apapun, energi ilahi. Tes, gimana kayak tes. Iya. Aku lagi sebarno kok. Aku arep jaluk energi ini lah. Pokoknya aku bisa sebarno energi ki aku kosong lho. Wis akeh banget. Ora ngasih ora kedeteksi. Ora bisa kedeteksi. Aduh, wah kayak banget menyebar kemana saja. Jembo rasa tenang itu, damai itu. Terus. Dan itu bukan hanya ketika kita sedang bermeditasi atau sadar nafas, tapi di segala aktivitas jasa rasa itu. Pokoknya rame. Toko ingram. Itu murni-murni dewek. Nah, ya guys, termurnikan jiwa suci berarti di situ kan ada penyetaraan atau penyelarasan energi. Sejenis menarik sejenis. Lah, kayak ibaratnya energi jiwa, tapi suci. Ya kita akan ketarik oleh energi yang maha suci. Kita akan tertarik, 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 dep, del, sep, tunggal. Berarti ketarik ya. Ketarik. Tugas kita itu bukan mencari beliau, tugas kita itu hanya membersihkan penutup atau hijab-hijab yang melingkupi jiwa itu. Jika jiwa sudah termurnikan, jiwa terus terbersihkan, itu ketarik. Jadi bukan kita yang bisa ke beliau, tapi beliau sendiri yang menarik kita. Makanya Allah apa kayak jadi memberi apa? Allah memberi cahayanya sesuai kehendak. Nah, Allah sang pemberi cahaya ya kan, dan menuntun cahayanya siapa saja yang dia kehendaki. Yang Kan menuntun. Ya contoh wonge lah, kayak kayak ngerti lagu nih. Upin Ipin, meme, lele, kayak ngerti ora? Hanya lompat, ngerti ora? Kan kayak ngotong ta. Jadi sing weruh piye nuntun wong sing ngasih ketutup. Nganggo tongkat. Lah, sing nganggo tongkat nututno. No. Jiwa kita pun seperti itu, semakin terbersihkan, ini akan ketarik. Ya, ketariknya on tali ini, ditarik, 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 semakin barat, semakin bersih, semakin bersih, semakin suci, nyambung, der, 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 deg deg, deg deg, deg deg, Gempa deg goyang. Melu orang itu orang melu bumi sing asli, orang melu biar bumi sing aneh. Bumi sing asli mau tersenyum. Nah, itu alhamdulillah ada petani kembali, yo cara pasane kuwi lah kan ngerawat. Ngopo-ngopo. Perjalanan berspiritual mengenal Tuhan itu asik. Tanpa memumetkan. Yang ada hanyalah tenang, terang, damai, dan terpahamkan oleh siapa? Oleh diri sejati. Lah siki bahasan wis tekan ya kuwi, ndeleng apa-apa paham apa ora? Paham. Tanpa belajar. Tanpa belajar. Kata ini menjadi ayat itu, kata ini ayat ini menjadi ini. Siapa yang menuntun? Diri sejati yang memberi pencerahannya. Iya. Aku yang ngomong ini juga, ih, santai teman ngomongan nikmat, tapi Gue ngomong juga dengan rasa, dengan ini. Jadi mereka yang diajak ngomong, dia malu senyum. Jadi wis dadi kesepuhan wis iki napa. Worker lah. Oh iya, jadi lah. Dari kesepuhan yo, aduh, kapan-kapan aku yarin gue dari kesepuhan piye. Kesepuhan orang kenal. Areng ngono. Anu kenal karo dia ora kesepuhan ini. Kan ora Kalau tadi. dia satu desa kenal semua. Oh, kenal semua. Lah ya gue berarti kan wis kenal, wis ngerti. Dari apa cara bahasane, noto kata, ngeracik kopi, mau diseruput nang liyane. Gitu. Lah karena berarti wis kedunungan loro lah ya. Kedunungan loro, masih urung wis kedunungan loro ya. Dia kan itu bapaknya warga, tapi masih warga setempat. Kadus, perangkat kadus. Oh, di lurah. Kadus. Kadus. Kepala desa, kepala dusun. Kepala dusun. Dusun dukuh dukuh. Jadi mengepalai RW RW. Bau berarti ya. Iya, ibaratnya gue lah. Makanya Lah iki sumane iki. Di bawahnya kades persis. Lha ya kades terus ono tangan kanane. Ya iku aku. Oh, tadi jenengan ke bau. Iya. Nek nang kene jenenge bau. Iya, nang kene bau. Walah. Tapi belum terserahkan waktu itu. Nah, itu malah apik banget. Jadi perangkat desa dengan kesadaran akan mempertumbuhkan, akan membuat desa itu menjadi bumi surgawi. Memang Karena cita-cita. panceran itu. Cita-cita dulu waktu pikiran memang seperti itu, memakmurkan desa. Secara Nah. pikiran belum kesadaran. Heeh. Dan akhirnya terlaksana. Ya makanya, oh iya bener, makanya jadi aringana dia, aringana dia, jadi kayak baik dia perangkat desa, alhamdulillah. Makanya dia waktu kemarin belum kesini, kayak gini, ya tuh nggak tanggung jawabmu sebagai orang tua. Jadi kami kayak orang tua ya. Masih secara kesadaran umur aku masih enom lah. Jadi belum sadar bahwa aku mengayomi, mengayomi secara kurnang pangkat tok itu, secara dunia pangkat tok mengayomi, tapi secara kesadaran enggak. Lah iki ngayomi ini energi. Munggah maneh. Ya muga-muga ngesuk dadi lurah. Lah kan wis kuwi muga-muga ngesuk kan siki selalu memberikan energi nih. Ya otomatis nang kono kan desane kuwi engko akan bukan kita magang, tapi kita akan dipilih oleh rakyat. Ya itulah pemimpin sejati yang dipilih oleh warganya sendiri. Kalau nang ngesuk nang kana ya dadi lurah, gampang aku ning goleti. Walah, ternyata bau ya. Usah dukun-dukun ya, Mas. Lah wong dirinya sendiri dukun ya. Tapi dukunnya itu bukan dukun sing bukan dukun duduk rukun dengan warga gitu. Dukun duduk rukun. Sini aku kayak kenani dari terus ini dari kenani aku. Aduh, alhamdulillah. Dadi kan iki pancen wis wayahe diayomi nang wong-wong sing kudu apa mikir lah. Loker. Aku yakin ben urung paham lek wae. Pas banget tenan, malah apik banget. Luar biasa. Masalah lurah ye. Beda desa, Mas. Oh, beda desa ya. Beda desa, beda kecamatan. Oh iya. Pokoknya lurah belum. Aduh. Nah, nang kono kan kok iki lho, nek wis terhubung karo diri sejati, wis ketemu jati diri. Kan intuisi-intuisi itu muncul, pencerahan-pencerahan itu muncul. Kita akan bisa menjadi pengayom warga sesuai dengan tuntunannya. Kita akan menerapkan apa yang bisa dilaksanakan atau diterima oleh semua warga. Apik malah aku dadi ra kok bentrokan, dadi desane dadi desa surgawi. Jadi desa sing cara ada kok baldatun. Nah, iki lho baldatun. Nek aku ana wong Jawa arep ngomong baldatun iku aku ki mentare bal-balan bae. Dadi ya pemayu hayuning bawono. Ya kuwi sing dijenengi rahmatan lil alamin. Memang sebelum kesini 10 hari yang lalu warga rumah saya memang apa sambat utang, utang saking akeh, Mas, tolong lah. Tuku lemahku mau bayar utang, Mas, tolong lah, utang banget mumet iso ngasih nangis menurut keluarga itu dari itu semoga harus milih. Walah, pantesan mau sih durung ono pembahasan ngomong sih contohnya utang kayak mau kan nang ngarep kayak mau ono pembahasan utang. Jumlahnya yo ono-ono. Ya, seperti itu. Nek anu berkelimpahan kan masuk warga ikut. Nah iya kan tertular. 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 Jadi kita mendoakan mereka-mereka ya sesuai kapasitas ya. Lah garingku kae ibaratnya kedunungan itu ora. Karena secara akal memang ya kasihan waktu itu kasihan, karena ya Allah banget mumet, wis genah ora kemutan Gusti Allah, wis genah ora kemutan Gusti Allah, karena sedih meratapi banget iku. Lah butuh siki duit sih nyaur utang ya depres terus, depresi terus. Tambah nemen, tambah nemen, tambah adoh. Tambah adoh mau. Dadi wong depresi iku ana loro, bukan wong ora wong age kuwi terus ora ketemu Gusti Allah. Oke sih. Ana wong sing banget tertekane ketemu Gustine, ana sing banget tertekane tambah adoh karo Gustine, ngono loro. Iya. Sing tertuntun apa enggak biasa. Apik banget kena wong ngayomi. Jadi bisa langsung kerja nyata iki. Dan bedakno bae biyen nasihati wargane sedurung kenal karo jati diri karo setelah wingi wis kenal karo jati diri, kepriwe tanggepane, maksudnya rasane mereka. Rasanya beda di situ. Kur ngomong-ngomong kur ya sing sabar, ya sing kiye, ya sing kiye, mental tok. Nah, iya. Rasanya mental mereka, tapi dengan energi tenang. Yang penting udah, mereka sudah dapat ketenangan terlebih dahulu, tenang-tenang dulu, nanti kan lama-lama muncul, muncul, muncul. Nah, jadi kayak gini, nek ana warga sing curhat ya kita tompo dan kita aweh masukan, tapi energi ini harus kita salurkan ke mereka-mereka agar mereka itu akan dituntun menemukan orang yang bisa menolong. Oh iya. Bukan seumpamanya arep utang nih, kita kan orang ngutangi, tapi kita salurkan energi ke berlimpahan agar orang tersebut nanti akan ada yang Oh iya. atau berjumpa dengan yang sesuai gitu. Tidak harus Tidak harus kita. Karena talang pirang-pirang ya, Mas, betul, perantara Nah, banyak. Tapi kita harus selalu menyalurkan gitu. Ya mereka ketarik ya mungkin jenengan ketarik ke ini butuh betul, betul, karena butuh dari marani. Nah, bahasan marani diisi, nanti mereka akan bertemu dengan yang bisa menolongnya, bukan kita tapi orang lain gitu. Tidak Dewek aweh dalan secara energi ini. Betul, ya. Apik malah. You understand? You understand? Enggak lurah nih coba. Tapi aja magang. Iya, sing aja Dibeli magang, dibeli nang warga, mana rapat. Nek sing iki ngisuk munggah pelaminan. Iya, mau pelaminan apa lah dhisik. Pengen, pengen. Oh, pengen. Wis mikir sih. Wis mikir. Mikir seneng-seneng. Nek kepengin bahasanya gampang. Saya mau dan saya siap. Kira kemana? Saya mau dan saya siap. Karena dari dulu mungkin ada penolakan dari dalam. Ada penolakan, aku mau, aku miliki, saya gitu lah. Ada penolakan sih, aku siap, ya aku mau dan aku siap. Ya, udah. Mengalir. Energinya ngalir itu menarik. Akan wadonan bingung kan. Sing endi yo? Tapi mau masuk. Waduh. Oh, mungkin tutup lempar mata. Wadonan. Ya ora apa ya, kita wis ketemu. Wis ketemu. Rasa kene sing awake ngerti. Cuma mana kene ta iya, wah sing paling kinis. Iya. Suwi. Wes, Wes kan. Ya, merinding lah ya. Tapi kene nek ora ya ora bae. Kene ora bae. Kene tau yo aku kae lah ayo. Tapi kene ora. Kene aweh sing paling pas. Paling pas. Sing sesuai. Jadi nek wis karo kene, karo rasa sejati, tertuntun dan terbimbing. Cewek semuanya ono 10. Bidadari kabeh, ayu kabeh sih ya. Tapi tetep ayu-ayune wong di 10, kene tetep milih siji. Sing ndi? Umpamane karo sing piye, oh iya bojo, tapi paling jalan setahun. Oh karo sing piye jalan 5 tahun. Oh sing karo piye, engko nek wis diputu gelem cerai. Oh karo sing piye, sing hidup semati. Ora sih, ora semati. Sing hidup tok, matinya udah cewek. Iya, Mas, selama iki ya, Mas. Oh iya, wis diukur ya dari sini yo. Tapi kan ki. Ki nek nganggo ukuran lho iki kasih kasar. Kasih kasar. Maksudnya ki dohire lho. Oh. Dohire nek wis nganggo iki ora perlu kok iki, sing ketok. Iya, sing kae. Nah, untuk meyakinkan semuanya gini, oh sing kae kita bantu karo iki hanya untuk kemantepan. Cara gitu dohire lah. Tapi nek kita kan bisa didelem nek. Iki kan bisa dirasa, oh iya ini iki. Nganggo ukuran energine iki. Dilatih ukuran nang omongan ukuran energi. Wis nganggo kene. Oh, wis kalau gini ya. Satu. Seperti itu. Indah. Sing penting wis ora kaya wingi. Kaya wingi Energinya beda. Oh, wingi kan tekone anu puyeng. Anu frustasi. Tidak terima. Wis akeh banget teko mengene wingi energine kayak nano-nano. Manis asam Oh, asin. oh, manis asem asin wis apa bae ono. Nah, iki kan jadi Tenang. Ngasih asion. Masih apa? Ora apa-apa, sing penting nikmati nafas, sadari nafas, terhubung karo guru sejati. Engko nek wis ketemu ya ketemu. Paling-paling dibingungkan nek wis ketemu. Apa iya. Yo wit ngana ya. Temenan aku tuh. Ya kayak sing wis mau wis. Terlalu bahas yakin, cuman butuh wong support roh aja. Aslinya seperti itu. Akhirnya mau seperti itu. Ki bener apa ora? Jadi kita bisa yakin ki bener loh iki lho. Cuman kini apa kini Akal. Kini kan sih yo lah nek di bener tembe, oh iya. Padahal kini ya wis meyakini gitu bahwa bener. Di sini tidak terpengaruh apapun ya, Mas. Tidak. Tidak terpengaruh. Cuma ya pertarungan akal dan pikiran ya, akal dan pikiran, akal dan rasa. Tarung terus. Malah sing ora digolet kena kabeh. Wilayahku itu wilayah leluhur, kuburan itu memang wilayahku secara kekuasaan itu. Lah, anu pirang gue sih? Oh, dua Dua bau. kadus. Iya, dua kadus. Jenenge kadus namanya. Kadus nang tanah, kepala dusun. Kepala dusun. Iya, dusun itu memang wilayahku yang sesepuh paling itu intinya di situ. Memang wilayahku paling gelap, secara energi paling gelap nggonku. Lah ya makanya kono ono siki nggo ngopo dijuki cahaya nang wong sing terang nggo ngopo cah? Iya. Oh, gelapnya itu kan karena banyak orang-orang yang Pertama pesugihan, warung-warung, terus pikiran utang, ya, dan lain-lain itu semuanya. Lah iya lah, tugas cahaya kan murupe nang petengan apa nang padangan? Yang padang, yang peteng kudune. Iya, nek nang padang nggo ngopo murup? Lah siki awan-awan lah, awan-awan ngurupno lampu nang jaba iki nggo ngopo? Murupe nang wis bengi. Lah lek-lek apa kae mau lah itu ditempatkan di tempat-tempat yang gelap. Iki lho. Peteng orang paling gelap wilayahku sendiri dan belum ada yang menerangi. Memang dukun kabeh sih, nganggo dukun kabeh. Nah, ono apa? Terang. Tapi jangan ada kebencian, jangan ada perlawanan, hanya menyalurkan, menetralkan. Gitu. Iya. Ini suwi maning ngarep. Iki ceritane lampu niki wis ketip. Ketip. Lumayan ya, guys. Lumayan. Iya, wis murup sedelo. Bener. Lah iya deh, iki kan biar. Semangat. Semangat. Tetep mau tekad, tetep secara ini tekad. Tetap nganggo kesungguh-sungguhan. Siapa yang bersungguh-sungguh pasti akan menemui. Sopo temen bakal tinemu. Ojo minder. Nek bolker dalam keluarga, iya lho, iya Pak. Lah kan siki bahasa Indonesia iki keluargane dari kepriwe? Suasana umah rubah. Beda, beda. Beda kan? Beda. Nah, Mbak Kayu nyari kami yang wis adem, swarga juga wis adem, Pak, wis adem, tenang. Angel apa ora jumlahane ngerubah? Nah, nang kan kayaknya desa desa bisnis nih, Pak. Jadi persaingannya memang begitu kejam. Iya, jadi begitu kejam lah. Makanya kan energinya ora karu-karuan. Oh, energi mah nggak apa-apa. Lah siki omahe sih tenang. Mas tenang. Dari ketok, atap ketok, tes anak. Nek pelinggan kan orang atapnya memang mau turun nang Amerika, memang wis gue, tapi atapnya tes anak. Mungkin anu sering ngayal mbok. Iya, yang tak mangkrong nang atap yo. Ayo ngono langsung nombor ya. Yang paling gelubrang. Ini nang atap tes ya akeh. Tempelan-tempelan kan jopo barang iki. Iya. Wis sih gimana? Berarti yo mamanya sih paling gelem barang. Mau bengi aku ora, Mas, masalahnya ketekan kanca-kanca sih. Oh. Aku harus ketekan kuwi mikir menghindari yang banget. Ya waktu lagi rame-rame itu kita tetap sadar. Bisa. Makanya toko ngerame tetap sadar masuk rame nih kita tetap paling ini jadi belajar topo ngerame, semua aktivitas sadarin apa ora apa karo tembangan ora apa-apa, gitaran, tapi nembangnya sing apik-apik tapi nggak kesadaran. Musik kan mereka bilang, ah, DJ-an enak banget.